Napa? Kula mboten engko gugur. Aku pun gedene kaya wis. Lah iya. Sing den papat kabeh kabeh jane lene. Siap krek. Ya nek siap ya sing loro. Pangapunten kula kemajon. Mungkin rata wong dodone kemajon. Tulung aku numpak bisik untuk kowe mahal. Ora ngerti. Iki tambah gagelan saking jadi arek. Para wong ya. Ketak. Gurumen